sing lanang seniman sing wadon seniwati kayane nglupuk janji sabar jodoh kesusu sawae jembar-jembar parine lemu-lemu yo oh janji sabar aja do kesusu nggih sawae jembar-jembar parine lemu-lemu pun panen ping pinten Pak ping 3 saestu menika panen tenan apa panen tikus kayaknya tikus. Nek kono-kono soalnya umumnya ada tikus ya Mas. Nek daerah gendut Karang Talun kula percaya kono wah ya menika toyone tesih lancar. Tesih agung ya Mas Gendut nggih. Sebabe Nggih niku areane nggih lodak nggih. Irigasi. Caket irigasi yo nggih. Lah ojo buka budal-udal lho. Aku seprono-seprene lho Ndut. Ora tahu buka ngono ngene iki lho. Lah iya, sesama yang suka sobo kafe kira buka-bukaan Pak, kula nge-MC pun 15 tahun, tapi alhamdulillah kenapa kok isih sugih-sugih karo Mbak Sinden karo Yogo-yogo iki. Sebabnya sampean kurang hemat. Ora. Lah apa? Aku lomo. Lomone piye? Anggir liwat Karang Talun ana nggih, ana wong sing kathok sakmene mesti tak sangoni. Akhirnya kathok sakmene mesti tak sangoni. Oh, jenengan nganu gadah rencang wonten kali jodoh mriko. Mboten. Oh, mboten. Kan kula sedekah. Nggih. Ya Ndut. Oh. Aja ngono Ndut. Ora, lho tak takoki Mbak. Karo kanca dak sia lho, Mas. Lha tak takoki Dik. Sampeyan kagungan bapak mboten pun kapundhut Mas, oh berarti yatim. Oh iya, terus tak sangoni lah ngono. Aku niatku asline apik. Berkah ya, Mas. Dene penilaiane kono sing kono ya mbah. Heeh. Iya, padu pengen. Ayo Nduk, bacotke. Suara sulit kumandang suarane larak disampirke krasa terak terus diampirke sesok mampir dhewe orang arek kudu eling mring pepareng orang areng kudu eling kang peparing nggih tegesipun Mas tegesipun menungso urip ning alam donya aja lali karo sing Gusti kang murbing dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala kan ngono Dik. Ngono ya Mas ya. Iya. MC kok pintere ngene iki sesuk jak neh ya Mas. Lah aja apane aku kepethuk wong-wong ngene iki wis do tuku mobil kabeh aku sek kire dhewe kok. Jare wingi tumbas mobil telu piye to Mas? Mobil telu nabrak. Ora ngono jare mbok parkir ning Bifet lho. Lah iya. Kok mobil telu men oleh tuku nang toko wis ra apa-apa. Heeh. Gak dong Dek. Yo dong. Cuma iki lho gendut iki lho ya, tukang syuting iki ya padha ae ajare duwe mobil tak parne ning omahe aku pengen nyewa rental sebule mobil tanggane. Iya ora dadi ngopo ngene tanggane sela sing penting parkir ngarep omah ya Mas. Iya. Aja. Aja. Nggih. Bapak keamanan nggih. Bapak Tidak boleh ya, tidak boleh itu ya. Sugeng dalu nggih Pak nggih. Nggih. Sugeng rawuh menika kagem bolongan-bolongan ten. Walah iki yo tenan nek iki yo cocok. Nah, niki lho menawi mantene. Iya, Nah, Mas. iki leres nganggo songkok, Dik. Heeh. Monggo. Gowo kerdus iki go apa cah? Isine beras, Mas. Beras apane kundang iwak. Ang. Ngoten nggih. Non sewu menika manten saking pundi to, Mas? Kok kuwatah? Saking cetak nggih. Oh, saking mriki mawon. Saking cetak. Kok melampah kok kuwatah ngono lho. Nggih, atas-atas nggih Mas nggih. Jo.
Oh nggih. Lah iki nganteni dik anane. ditunggu. Siap Batra Cinta, siap. Oke. Ya, nggih. Ayo Nduk, monggo. Cih. Kapati Ampar Suti Iya. Eleng ana sing kuwasa. dan walan nafsu Apa sida apa ora mampir. Sulit kumandang suarane nyetan telingulam apa setiane kelakon Napi ing siang ratri ya apa ini apa jalo Sek kok kurang jelas. Garingan Mas tanpa musik piye jajal geronge? aku nadane seraku padhe tenan iki suaraku ngobos tenan iki Piye jajal geronge, Mang? opo opo iya jare ngono diundang Pak tapi kok bojone loro jare Tak ngono tegane krambil ijo. Jola iya bejane duwe bojo nang aja loro. Nah iya pitutur kang kepinangan ten kekalih menika nggih Mas nggih. Tak jarak Siji wae kanggo selawase. siji ae kanggo selawase siji ae entek-entek ya Dik. Lah nggih. Lah nggih padane kaya aku siji ae ngantek dengkeken Mas Gendut ya Mas Gendut nggih. Lah nggih kok ape tanduk meleh aja pokoke boten pareng. Siji. Alah wong kurang tau ngopeni ning gagih-gagih yo. Alah bondut. Ojo mepet-mepet
Sinom sampun menika nggih Mas, katamen wonten rujak jeruk. Rujak jeruk. Sinareng blekok campur sari.